Ya. Mundur siapa ger mundur ditoto sing becik sing apik ger. Yuk. Turonggo manunggal panen dukun. Oh ya. Oi. Lah. Yo ya.
aturaken sugeng rawuh marhaban ahlan bi wasahlan bi hudurikum dumateng kesenian Badri Ngesti Setyo Budaya ingkang mijil saking Butuh Kulon Desa Butuh Kecamatan Sawangan Kabupaten Magelang pimpinan Bapak Heru Sabto. Kula bali malih ngaturaken sugeng rawuh sugeng pepanggihan kalian keluarga kang pawiatan budaya adat dumateng kesenian Badri Ngesti Budaya ingkang mijil saking Butuh Kulon Butuh Sawangan Kabupaten Magelang pimpinan Bapak Heru Sabto Sadono kasuwun istirahat nenggo rencangipun saweg pentas ing semanggi gumuli badhipun pentasaken wonten ing arena utawi wonten ing pawiatan budaya adat. Nanging saiki ono ngendi
Pur dumateng para miyarsa mila monggo monggo sareng amirsani kesenian kita Jauh Turangga manunggal.
Was. Jos. Nyawa si preso dumateng para pamirsa kakung saha putri bilih ing semangke sak paripurnanipun jaranan menika tasih kalajengaken kesenian ingkang saking Panen Ngargomulya Kecamatan Dukun Kabupaten Magelang. Ing semangke sak paripurnanipun jaranan menika ing semangke tasih katerasaken utawi kasambung kesenian setunggal rombongan saking Purangga Manunggal ingkang micil saking Tanen Desa Argomulya Kecamatan Dukun Kabupaten Magelang. Yang istimewa jadilan Purangga Manunggal asli dari dusun Tanen. Purangga Manunggal asli dari dusun Tanen. Alon ger alon. Doyong no pinggir kali, ayo gotong royong bangun negari, negari kita Indonesia kan dasar Pancasila. Yo ya, lo, oh.
Oh. Kasih jalan, butone metu, kasih jalan. Kasih jalan, butone arep metu, butone galak.